wis disiapke buri lho. Lho iki pasukane ning kene kok. Ah wis disiapke buri. Ayo Mas, sing nyiapke buri Mas, rene. Siap! Gerak! Lancang kiri! Gerak! Piye ya? Kok lencang kiri kok? Eh sing abane luput lencange kanan yo. Oh iya. Ojo lencang kiri. Iya. Pindah. Apa-apa salah baleni? Lencang kanan! Gerak! Wes madhepe rono lho. Tanganmu ki sing kenceng. Kok nekok ngono ki lho. Dasmu aja rono-rono. Ah, dasmu dhewe kuwi. Wah, mati kananya nek. Yo pasukan yo madhepe rono cangkanan yo wis ngene ngono. Ngono. Yo nek pundak kowe ki piye? Eh, ngendi-endi ki lek anu ki ning pundak ngene ki lho. Kuwi yen dhuwur padha gebak iki ora ya ki yo pundak lho. Glo pundak. Nah. Ki pundak. Kokong. Ki rai. Caedan. Genah rai no kok. Rai apa? Rai lok. Ya, betul. Iya. Ngatone pamundutan. Pak Lurah ngesake malih napa? Sesideman. Oh, sesideman. Nggih. Sesideman anu mboten sah nyawer, Pak. Pak. Niku mawon lho sing diagem matane ungu lho, Pak. Matane ungu. Oh. Sesideman. Menika garapipun menapa Pak Lurah? Garape langgam napa? Sragen. Sragen. Sragen ke. Sesideman kaaturaken. Kacawisaken kadang-kadang ananta musik. Wah, jan elok ya Bu kene iki. Daharane komplit. Wah. Ndoke. Kene iki pitik ki apa nek anu silit apa nek silete to? Lah ngopo? Kok separuh lho. Oh, ane kowe iki. Wong pitik silite ana silete. Lah separuh. Apa tole Pak Yono? Mas Agus sing ati watu-watu. Monggo Mas. Tak tungkak yo. Tungtak. Ya kuwi. Cah cilik lancang. Mbak Sebu rasa-rasa obat tikus sambal mancing ya wonten tambah talang-talang bocor remote pinggir wonten. Eh lenyeng gak iku opo piye? Walah rasa-rasa bojo-bojo bekas penyanyi-penyanyi amok. Senengane oh mulakno kok ora rabi-rabi tibake ngenteni rondo. Ini penyanyi amoh re.
Sesideman ya segakane bojo bekas. Oke. Ragenai. Pak Lurah. Joget, Pak. Aku rek kangen jogete Pak Lurah. Ya dicaketi to, Dis. Eh, kaya senam jasmani ke lho, Mas. Ya dicaketi monggo, Pak. Bekso napa piye ngono lho. Nah. Boleh joget napa mbayar? Ya dicaketi to, Mbak. Aku pleke wae kok. Lah ngopo lho? Plek. Aja digendong. Aku mbak endeng to ya. Mboten kersa. Oh, nggih. Ampun, Pak. Ampun, kok aku sengene bojone. Orep aneng kutu aku senenge yen nang panggung. Tung genak gentung. Lho ora mumbul. Kadung dodok. Anggar awas ngono kono mumbul. Oh iya. Berarti bagiane. Sujune lho sing aku ngandalem ki nyepaki panggung pengkoh banget. Engko ora perlu ambret kabeh kuwi. Kuwedi-kudine ram kok. Lah kok dengaren ya Ananta iki kok penabuhe komplit ae. Gek turah-turah ngono. Lah iya to. Ketake do ora payu, dadine yo iso makat kabeh. Enek sing nusul bareng. Ora dicop nusul. Pak guru kuwi lho. Urip aneng kota iki. Nek wong sesideman kok suwuke telek, telek. Lah tak kira diawas mau bae gak. Aku lho kepace, kemaluan lho aku.
kok kemaluan ki kepiye? Isin kuwi lho, Cak. Ya isin ngono ya kemaluan. Kemaluan lho, Cak. Cara cetok. Lho, ditimbali Mbah Lurah sepuh. Lah. Endi? Iki lho. Pripun, Pak? Ngapa-ngapa ya, Pak? Nah. Oh, podang kuning, Pak. Oh, nggih. Oh, sisan podang kuning. Jadi wong loro ya karoan Mbak Leni ya. Ayo. Karo Mbak Leni sisan ya. Podang kuning. Oke, menika Mbak Suye pikantuk salam. Nggih. Saking Mas Tarno Tania Jaya Tanjung Priok. Bekasi. Via Mbak Naran Ngadirejo. Oke, menika Mbak Ajeng salam kagem sedulur wonten ing Brunei.